Selamat malam Sugeng Dalu, Cak Slendro. Selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kene lho ndur kene lho ora apa-apa. Mboten apa-apa. Gen cedhak karo aku kene. Lah nggih, Mas. Sing mburi gen ketok. Leres. Wah, Komet ki iso munggah ra? Sakit. Wah samurate kumat. Mboten. Pun mari. wis tuwa iki mbok rasane neko-neko yang dahar iki Heeh. diampo iki diatur piye ben uripmu iki sehat. Mergo kowe iki terima kasih aset negara. Rak ngoten to Mbak Cangik. Sinten aset negara? Niki Mas Komet Wah, kuwi berarti tak negara. leres niki. Weh, sebabe Niki kangge guyokne wong sak Indonesia nek mboten enten komet niku negara akan runtuh. Dadi Weh. butuhke dagelan sing kaya ngene iki. Wo iso kedo wong stres ya. Nggih. Ora nek wong guyok-guyok ning ngene iki. Mula kados piyai mriki Mbak Cangik, Mbak Ah, Limbus, piyai Dungus niku luar biasa. Luar biasa nih. Nek wayah gontok-gontokan ya gontok-gontokan yang ternyata pada malam hari ini terbukti Dungus kekompakannya, kerukunannya. Tepuk tangan buat warga Dungus. Ya. Nanggap wayang semene akeh sing nonton. Luar biasa toh Mas. Wah, piye kowe? Iki montor tok itu. Loh, Kuset. wah niki. Bener nek wis tuwa iki paningale ora patek jelas ya kowe iki. Ora kuwi mbok ada-adakno ya mbok biasan pokoke rame ngono ae lah. Rame di pas papan panggonanipun sing balwera nggih Mbak Cangik. Nggih teng lapangan kok. Sing luas kaya ngeten niki dadi penonton lenggone ngematke iki pas lho. Pas, Transite yo enek, barandinge ana komplit sing ora ana ming siji. Apa? Nggon nguyuh. Lah iki lho. Bolak-balik nek ditanggapno seneng-seneng ae. Seneng. Tapi nek wis muni teng pundi to lokasine? Lapangan. Aku wis aduh iki ya. Lah nyapa? Ngguri ki mau nguyuh madhep sawah ki ya gak penak aku tau nguyuhi sawah parine garing. Tak adepno rene kok penonton. Penonton mbok adepno nengen kene kok dalang. Slamete kok aku lanang aku ngono. Lah terus nguyuhmu piye? Wis langsung tak atur tak mundurno. Lah kok yo apes. Lah nyapa kok Angin banter akhire piyur. Ya nek gekmu iso nek gekku ora iso wong gekku pesek kok. Pesek apa padune yo ndek. Alhamdulillah matur Alhamdulillah. sembah nuwun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Nggih. Ditimbali kalian piyai Dungus, Laras. pun paring rejeki kalian kula sak pungkurinipun ngawontenaken bersih desa. Betul. Utawi sodakuan bumi ya Mas Komet. Nggih, niki sing diarani bersih desa menika ngresiki jiwa lan ragane supaya tinebena saking sukerta, cinaketna saking rejeki, tinebena saking bilahi. Ah, amin. Mula diarani tuku wedhus ning pasar Srengat, muga piyai Dungus dipun paringi sehat. Amin Allahumma. Amin. Tuku wedhus ning pinggir sumur, muga-muga warga Dungus dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma. Ini iki Met. Tuku wedhus. Wedhuse wis tak tuku entek lho. Wedhus lagi kalau Mbok genti sapi, mbok kebo ngono. Wedhuse pun kula tumbas. Heeh, wedhuse loro dituku kene kabeh kok. Lah jenengan kok enak wong Purwakantine os tuku sapi. Lho, aku terus piye? Tuku tikus kan iso. Oh iya. Tuku tikus. Gua apa ya? Tikus ana. Tikus kok dituku nggo apa? Lah, Kuwi iya. tukang mangani tandurane petani lho. Petani kuwi kok pengkhianate petani ku tikus kok. Aja tuku tikus. Piye ta, Bro? Ya karepmu sing penting nganggo us ngono lho. Aku kok guton ngejak kowe. Anu ya? Sik piye Neng jero kakus ngono ya kene. Nang jero kakus. Apa betah? Ya sing penting ki us ngono kuwi. Aku tulung golekno sing kira-kira muni os ngono, Bro. nyolong wedhus, nek wedhus nyolong gak apa-apa kowe. Nyolong. Iya no. Nyolong wedhus. Pak polisi. Nah, pas iki. Mboten Pak guyon kok. Golek pari. Ayo parian sing pas. Nggih. Tuku teri sak wadere. Lho, nek teri-teri nek wadir-wadir lho Mbak Cangik. Ya ora konsisten jenenge. Ketok nek ora tau jajan. Bener. Beda kali panjenengan nggone dahar mesti ning restoran sing dhuwur, restoran sing enak. Wong teri kok karo wadir iki padha ae, Mas. Teri karo wadir iki padha ae. Kowe kok goblok nek teri iki kok laut. Lah nek wadir. Wader kali akeh. Wah, ora tau sekolah perparian kowe. Ngene lho, tuku Piye? apa mu? Alah, Mbok. Tuku teri sak wadere. Yo, Pak. Sapa Pak Lurah? Pak Sapi. Pak Sapi. Kok supi. Jaluk duwe. lho. Langsung tok lek ngono. Kok langsung tes ya lu Wong duit. dagelan kok Ayo, ketok nek kuwi wong yo. nista kowe ditanggap iki wis matur nuwun. Iya. Wis ditimbali karo piyai kene iki matur nuwun Matur terutama nuwun. kagem panjenenganipun Pak PJ
Saya panjenenganipun Mas Carik, Mas Yuda nggih Mas. Heeh. Piyaine bagus, gagah dhuwur, tanggung jawab ngemban ning gone desa. Cik enom sisan. Sinom SDM-e pinter. Ngoten niku kula sing anti-anti kali piyai ngeten niki. Piyai kene didongakne muga-muga ayem tentrem gemari paloh jinawi. Wong desa kuwi ming pathokane siji, Mas. Apa? Angger atine ayem apa-apa ana sembarang ngat cukup kuwi mesti duwe anak pinter, putu pinter kuwi atine ayem. Kaya piyai kene niki bocah pinter-pinter mesti ayem. Nggih. Lho, Berarti pathokane wong ayem. duwe anak pinter, duwe putu pinter. Lho, lah dongamu kok ngono? Lho, nek kanggo aku ya kliru no. Lho, donga kok kleru to, Met? Ndongakno iki ya langsung tes mengarah sing bener kanggo masyarakat dungus mugi-mugi dados tiyang sugih. Lho wis ngono ae cukup. Mugi-mugi sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis penting nek iki jelas ayem. Sik. Moga-moga piyai dungus muga-muga pinter amin Allahumma. Amine loro lho ratmi tok lho. Sik to. Mugi-mugi sugih Allahumma. Oh, berarti padha butuh sugih. Lho, jo penak wong pinter to, Met. Alah penak sugih no. Wong pinter iki nek kowe wong sugih iki pikirane neko-neko. Nggih mboten Mbak Cangik. Heeh. Pikirane neko-neko. Wong sugih iki nek turu gak iso ayem, Mas. Kok iso? Mergo wedi kelangan mobil. Bondo donyane dicolong wong. Oh salah no. Lho, ilang ora masalah. Wong kira-kira jek duwe mobil telu kok. Iya ta? Wong duwe kok. Sugih, Tru. Lho, tapi nek wong pinter kowe ndak anak cerdas kan beda, Met. Lho, nyapa beda? Sing bangun dalan ki mergo wonge pinter-pinter cerdas nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Lah nek bangun dalan ngandalno wong pinter tok ra ana duwite dadi apa ora kira-kira? Ya dadi masjid barang ki kudu nek wong pinter. Ah, aku tau Asisteke kudu jelas, Mas. aku tau ngumpulke wong pinter-pinter tok. Masjid gen kula mboten dadi kok. Wong pinter-pinter tok. Wong pinter-pinter mak klumpukne. Tak klumpukne. Bangun masjid. Membangun masjid. Dadi ora? Ora dadi. Lah sebabe? Ya ora duwe duit. Dadi sing penting ku wong sugih. Lho, Tapi setidaknya nyuwun sewu lho Mas Komet, setidaknya nek duwe anak pinter ki wong tua ki bangga. Wis ana lagune. piye? Bocah pinter, sok nek gedhe dadi dokter. Tumpakane mobil helikopter. Nggih mboten? Heeh. Lho, apa kabeh dokter pinter? Ya pinter to, Met. Ora mesti. Lho. Lah nek pinter nyapa aku periksa ditakoki. Kena apa, Mas? Lho. Keluane apa? Keluane apa? Lho, ngono kok jari pinter. Kudune nek wong pinter aku mlebu tok, tensi iki ngono. Iya ta? Tanpa ditakoni. Tanpa ditakoni Iki langsung. pinter cerdas. Pinter. Mas. Ora kabeh dokter ki pinter, Mas. Lho ya pinter to, Met. Ora iso. Sekolah wae wis dhuwur lho. Ya sekolah dhuwur, tapi ora jamin pinter tak omongi. Lah kok iso? Oh, kadang-kadang isik muni ngene. Anda ndak apa-apa loh. Lagi kata-kata ndak apa-apa itu sudah menyepelekan orang yang datang. Kita itu datang ke dokter itu mesti loro, Mas. Nek gak loro nyapa? Mosok kok dolan tok ngono. Iya ta? Iya. Loro. Lah kok dibilang nggak apa-apa. Sampean ini ndak apa-apa, cukup dirawat jalan saja. Lah seneng aku ketrak-trek. Wong dirawat ae padha mbayare mbok yo padha karo kancane, ya ta? Clok-koclok. Nyapa? Kowe iki tuwa kok koclok to, Met? Duh, kowe iki keluargane dokter kita. Lho. Milani ngono. Maksudnya dirawat jalan kuwi dirawat ning omahmu dhewe. Lho nyapa wong aku priksane rono. Lho. Piye ta iki? Kowe iki maksudnya ora entuk nginep ning gone rumah sakit utawa ning gone dokter ngoten nggih Mbak Cangik. Lho lah nginep nyapa wong aku kenal ya ora. Keluarga ya ora. Duh piye ta kowe iki? Maksudnya dirawat jalan ki cuma kowe iki dikai pil kon ning omah ae. Lah nek pil ning omahe aku tuku omah ya isa ta, Druk. Ora usah priksa. Kowe tak bacok cengelmu lho kengko. Aja to ndik nyerung mari kok. Kok bacok neh. Wong diperiksa kok jere Bapak ini suka makan kambing ya? Iya, Dok. Ya, Boleh, jelas. Pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki malah nemeneh wong ini kok jere dokter kok pinter. Loh, lah bayangne to. Lagi ngomong ngono tok iki aku wis ragu-ragu kok. Loh, tapi nek jenenge kambing niki leres to Mbak Cangik mengandung kolesterol Iya. dapat menyebabkan darah tinggi nek kolesterolmu dhuwur. Lah, ket biyen jenenge kambing ki mengandung cempe. Ora enek kok mengandung kolesterol rene. Apa nek kok iki kolesterolnya lanang apa wedok? Apa payu? Kira-kira besaran sok iki lho. Sidolno anu kolesterolmu kae pira? Sik bener. Kayak pinter kayak kowe goblok kan Kowe malah. goblok kowe. Sik to. Kowe goblok. Lah sampean niku kambing Aku mengandung guweton nang ngejak iki. Ah iya.
Ngerti? Sing kowe getun apa sing gelem mbok bayar, sing mbok gelem mbok apa iki mbok bayar murah ming aku tok sing Lah iya manut. ya kuwi lho mula. Kowe kok ngawur ki ku. Dadi ora kabeh dokter ki pinter ya. Ora kabeh dokter ki. Apa enek dokter sing pinter? Lah, dokter pinter ki enek. Ora lho, ya apa Mas dokter pinter ki ya dokter orang kuwi. Ora. Apa ki spesialis jantung, Ah, keliru. spesialis penyakit dalam. Sik kalah pinter meneh. Lho, lah dokter apa Mas? Dokter hewan. Lah kok iso pinter ki ya jek Wah. pinter. Dokter spesialis to Mas. Dokter hewan ki pintere pol. Lah kok Lah iso aku mriksakno kucingku loroe gak ditakoki gak apa kok. Yes langsung disuntik ngono iki. Ya ora tau takoki lara apa cing. Kowe tau ngerti kok. Bener. sampean ki mbelani sapa to bos iki kok bener ki ku tok. Umpama enek. Iya. Angen-angen nek lucu. Piye? Umpama enek ra apik. Ya piye? Lara apa cing. Kucingnya gak terus tolak. Goblok. Lara utuh ngono kuwi. Kuwi pinter pal. Ya sik, saiki lek kowe ngomong-ngomong, Apa masalah kewan kok. lah kowe apa ya apal tenan apa kowe ya ngon-ngon wedhus. Lho, piye to iki? Lah, Nek masalah perkewanan tako ingsun. Lho, Kok ingsun pangkatmu apa? Saiki nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Heeh. Niki rak kula takon. Ya. Kersanipun apa niki pirsa piyai kene komet ki selain dagelan Ah, iya. guru, dekne ya ning omah iki ngoni wedhus. dadi awake dhewe iki sebagai tontonan ya ana apa to sing Edukasine. apa kuwi? Alah ya kok kucuk mriki. Iya, Maksudnya memberi contoh. memberi contoh. Kowe nek ning omah kok ingon-ingon wedhus piye carane wedhusmu ben manak? Nah. Lemu-lemu ki carane piye, Met? Ditularkan saja ilmu dari saya untuk masyarakat Dungus. Loh, ya ta? Carane piye? Caranya gampang. Pada dasarnya hewan itu tidak jauh beda dengan manusia. Ah. Jadi kula niku pernah ternak wedhus alhamdulillah berhasil. Weh iki. Carane teng kandang niku wedhus kabeh 20. Oh, wedhusmu 20. Teng kandang lo kula paringi sound system. Nah, niku penting. Sik Sound iki system. nek janggal ngono to. Kandang wedhus digawe sound system. Saestu niki ilmu lho, Pak. Sik tak rungokne sik ya. Jadi wedhus kae. Kandang wedhus Kandange digawe Gini, cara berpikir mudah Piye, dipahami piye? ya. Jadi hewan itu bisa Nyaman. cepat beranak, gemuk. Itu kalau pikirannya ayem. Pres. Sama dengan manusia. Wedhusmu apa ora entuk MBG, Met? Ya? Wedhus sih. Loh, MBK gundulmu kuwi kanggo cah sekolah tok kuwi kok ya. Dadi kandangku kan akeh sound system. Pirang sap, Met Kira kira-kira? loro ki mubeng kuwi. Dadi subwoofer kuwi enek 400 watt. Sono 400 bat. Isu kita ben ayem Mbok setelno apa ngono? Ah. Mas? uyon-uyon. Dadi karawitan kae. isu karawitan. Wah, wedhus mangan wis telap. Wah. Kuwi ilmu lho, Pak. Ya, Dadi ya, ya. Awan sithik. Contoh iki kon nulis Pak Kangko ben Ah, ngerti. ah. Dadi kesibukane nang omah Awan sithik menjelang zuhur. Lah, dhuwur. Dhuwur, jor ke Malaysia. Goblok ya. aku jago karo wong Malaysia yo biasa lho, Pak. Dadi awan sithik wedhusmu Tak setelno beda meneh. mbok setel ki apa? Langgam campur sari. Ngono. Dadi wedhus ki perasaane wayem, merasa diperhatikan, mangane yo kendro. Ndang manak ya lemu. Lemu ngono lho. Dadi awan iku mbok setelke campur sari. Campur sari langgam ngono. Lah sore-sore kae nyuwun sewu lah wedhusmu sore-sore kok digoleki polisi kae nyapa. Lah yo kae lho kasuse. Lho, Kae urung apa, ayo? sempat tak setelno kok iso nyetel dhewe. Lah kok iso nyetel BF to. Gak ora seneng aku ngomong. Lah kuwi wedhusku kok kowe bingung lho. Lah nyapa wedhus kok setelane niku. Aku digeluandang polisi aku yo karo muni angel temen tuturanmu. Wedhus takonane. Oh wedhus ki nek duwe wedhus ki dingoni ditresnani. Mergo kewan ki padha karo awake dhewe. Ya, Kowe Bang. nek ditresnani ya awake lemu. Lah wong niki adol wedhus mawon tukaran karo bakule kok. Lho kok iso? Kae piye to Met? Critane kok iso tukaran karo bakul wedhus perkara rego kae piye critane? Lah wedhusku tak dol karepku 5 juta lho, Pak. Ya mbok Weh, anak. Hmm. Nyesekseni aku seksine kae Met. Mbok anak kae iki. Iya. Lah kok dinyang Hmm. 4,5. Mbok kekne. Tak kekne to. Oh ya wis ki rezekimu mancen ya semono. Lho kok semono piye to? Bareng tak kekne lah kok dikeki dhuwit 4 juta 500. Wi piye? Lho, Del, wi piye pikiran? Ya bener to Met. Kok bener piye to? Kowe tawa pira? Aku tawa 5 juta. Dinyang Dinyang papat setengah. 4,5. Diwenehi duit bakule. 4 juta 500. Ya bener to Mbak Canggih. Ya bener, bener. Lho, kok bener piye to? Papat setengah ki ya 4 juta 500. Ora iso. 4 juta ki setengah pira to? 2 juta. Lah iya, kudune kan kuwi to.
Piye to iki matematika kok padha goblok kabeh iki. Aku mesti mbok darani anake bakul wedhus wangi. Kowe ketoke anake mulang kowe ketoke. Wong mbok ya kaya nulato kaya panjenenganipun warga mriki nggih Mbak Cange. Di dalam pemerintahan mangan sik. Lah. Mungkin mriki mawon mungkin kula dume. Lah kuwi dagelan apa peladen? Ya loro kali. Jenenge pemerintahan pasti ada kekurangan dan kelebihan masing-masing. Apa meneh minginjak nanti tahun politik nggih Mbak Cange. Leres. Pawarto sing kula tampa bulan 11 engko ya Mas ya. Nggih. Bulan 11 engko ana pemilihan kepala desa. Sing penting guyub rukun siapa pemimpinnya insyaallah kedepannya ndungu semakin kuncoro, ndungu semakin hebat. Amin. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja ngantek. Pegat. Pegat. Ya apa ora? Ngono kuwi. Iya, iya. Kaya Pak Kangko iki sebagai seorang pemimpin, seorang dalang, iki yoga iki sebagai anak buahe kudu iso nampa kekurangan dan kelebihan masing-masing. Ya kudu iso ngadahi kok. Kudu iso ngrungkepi. Heeh, bener. Dadi kesalahane yoga, kesalahane Singdan ora beda-bedake, harus bisa menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kaya Pak Kangko iki iso nrimo. Ikhlas. Ikhlas. Kuwi yo angel lho, Ndro. Lho, iso gampang diomongne ning angel dilaksanakne. Lho, ya ora ya Mas ya. Nek ikhlas iki ya gampang ya. Ya ikhlas iki los kok. Kok gampang pripun? Sakniki gampang-gampangan ngeten. Piye? Upami jenengan tanggapan teng dungus niki ta. Mergo iso Upami nampa kok, kekurangan dan kelebihan. Bisa menerima kekurangan dan kelebihan. Ya. Ketoke gampang diomongne. Angel dilakoni. Angel dilakoni. Nyen sewu amane tanggapane jenengan kok 100 teng mriki. Ya. Kira-kira dibayar 50 pripun jenengan? 50 juta. Ya ora iso no. Lah, angel to. Ora iso nampa. Dadi sing mbok omong niki gampang diomongne ning angel. Wong ikhlas ki gampang ngomongnya ning dilakoni angel lho, Pak. Wong sampean dhewe rasa Pak Kangko. Teko bayaran gede-gede. Kowe dhewe iki lho. Nyabrang rel sepur ya ta sing enek tutupe palange kae. Palang ya. Kowe ra nyabrang trek nganggo sepeda motor kuwi cek toleh-toleh ora? Iya. Lah kowe kuwi dhewe ya ora yakin. Kuwi wong ki nak yakin wis penak ning kene bayaran piroe oke wae. Ikhlas lho ngono. Lah kowe ya ikhlas. Ikhlas ngono. Upama bengi iki bayaramu 15 juta, bengi iki kowe dibayar 5 juta piye? Ikhlas kowe. Ikhlas malah seneng to aku. Mas, mireng nggih. Ya, krungu. Tak sekseni. Bayaramu 5 juta, sesuk bojomu bayar mekar kapok kowe. Lah, aku malah seneng, Bro. Lah kok seneng? Lah iki wis lunas, lah ketambahan kok 5 juta apa ya ora? Lho, ya ora. Iki wis lunas ngono. Dadi kabeh iki kudu yakin nyambut gawe didasari kudu yakin ikhlas. Kudu yakin. Upama ki mang aku nyabrang rel sepur, ya kudune tolah-toleh. Tolah-toleh. Mergo ora yakin. Ora yakin. Ora percaya karo palang pintu. Palang pintu. Lah wong kowe ya padha ae kok. Nyapa? Iso ngomong ning angel dilakoni. Piye kuwi? Lah ki mau lagek ning kono, ning lor kretek, apa lor trek kono. Iya. Lah tanganem demek telek lincung nek mbok ambung. Berarti kan kowe ora yakin. Lah aku kan yakinkan tok to kuwi wae wong apa wae. Asem iki. Wong kaya ngono kuwi ora iso bedakne. Sing penting iki guyub rukun. Yai kene iki muga-muga sakpungkure bersih desa, ndungus dadi desa-desa sing balbatun thaibatun warafun ghafur, gemari pahlojina we cepak rezekine adoh saka bilahine. Heeh, ben ora ngantuk, Duk. Disapa masyarakat aku tak sebelah sini. Yo nak kemarin ini lagu-lagu, oke? Iya, ya. Oh ya. Iki juga anu Mas, komet karo Cak Slindro. Nggih, Mas. Dihadiri sedulur kula tebih saking Surabaya. Oh, sinten? Mas Petra menika sedulur kula. Walah nggih. Jauh dari Surabaya ke sini untuk menyaksikan pagelaran pada malam hari ini luar biasa. Nggih. Niki monggo sok ben yo arep nyusul meneh ana ing Wonten pundi? GKJW Jombang Mojowarno. Oh, Jombang. Sedarane dulur nggih ngoten niku. Nyuwun sewu warga masyarakat Dungus tes kekompakan. Bu, selamat malam sugeng dalu, Bu. Ngantuk. Kopi. Oh iya, ngantuk mboten, Bu? Kabare pripun sehat? Oh, kilomet ngene iki. Bapak-bapak yang sebelah sini sehat? Semangat ya? Mana suaranya? Kaya ngono lho. Padahal ya jompong kabeh lho met iki ya melok ngono iki met. Yo karek aku iki jatahku kok. Oh ya. Bu, aja kalah karo komunitas Komet. Sampean sehat, Bu? Piye? Weh. Lho, Met. Anggota mekar kae, Met. Enek sing tuwek wedok. Ki karepe dak piye lho.
Lho, ya karepe didongakne kaya ngono kuwi to, Met. Ki mertandake kaya ngono kuwi. Ora cetha ngono kok. Lah nek kowe piye? Lah iki lho, iki kompake wong dungus ya ngene Ya piye? iki. Delok kendangnya, Mas. Bleng. Tak dutak, tak. Ikuti suara saya ya. Sebentar saja. Oke. Oh, semua. Oh. Hey. Hey. Yo. Weh apa iso? Apa kuwi? Sik. Sik. Iki. Nyapa? Kaya kaya dukun India. Ya apa? Ora cetha belas. Apa wedok-wedok ora cetha kok. Iki nganggo nada Roma Irama lho kowe kok. Kowe ngerti lagune Siksa Kubur? Sing piye? Kendang to, Mas. Lagu kok sisa kubur. Enten. Piye? Kok siksa kubur kaya ngono. Ora pertama tak siksa ya. Gue tak ngono. Lah nek iso nyanyi berarti apal-apal kunci kowe. Lho. Sik kowe apal kunci tenan apa ora? Hafal to Mas, kene iki nyanyi Nek mulai kaya ket lahir kok. tenan apa ora kowe? Apa, Mbah? Oh tak kira nape disiksa Mbah niki, Mbah. Matur suwun, Mbah. Paring asma sinten, Mbah? Atas. Oh, Mbah, assalamualaikum salam. Mbah salam tok. Mbah salam. Assalamualaikum salam. Hebat. Oh, hebat. Ya. Aku tau nampane ngene iki. Apa? Seneng ya ta? Lah ya. Lah kok undangan. Kok tiba anu ngundang kowe kon ngundangan. Ayo aja bingung didelok. Ya bukaan sik. Kowe lagu-lagu ya apal kuncine, Met. Apal, Bos? Nek kowe siksa kubur ki kuncine apa, Met? Gin. Siksa kubur iku G. Oh, upama gala-gala. Kowe kan pecinta Roma A Irama. minor iso, G ya iso. Nek batra cinta, Met. C iso. Kowe kok ya apal to, Met? Apal aku. Nek denok ngono ki, Met. Dino A. Oh. Bojo galak, Met. Kuncine apa? Pasrah. Bojo galak ki anggere pasrah nek sayem. Sik to bojo galak kok pasrah. Enek unene nek kono dadi geni kowe kudu iso dadi banyu. Ngono. Lah nek kowe dadi banyu, Kono dadi geni bene. lho apa iso awor, Met? Gak iso, tapi kan gak padu lho ya. Oh iya. Intine ngalah. Oh bojomu kowe kudu ngalah karo hal apapun berumah tangga ya. Ngono. Apa Menika- iku mang? Bambang Basrem salam. Alah kersane kok yo. Kersane. Oh, kowe iki nyilih sindanipun Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Kok sik jarang nyanyi sike. Oh, arep nyanyi, Met? Nyanyi. Diri sapa? Kowe. Kowe iso nyanyi tenan ra? Diri sapa? Mau takon kunci-kuncimu nggo apa? Ya. Ayo. Yuk, MC no. Sapa? Kowe. Aku arep nyanyi kok nge-MC ini. Lho, piyae Ya. kene iki sing ditunggu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Seorang komet iki merdu suarane, MC-nane ya apik. Iki lho lagi ngerti aku. Oh, di MC ini dhewe nyanyi-nyanyi dhewe. Ya kudune ya ora ya, Mat ya. Enggak. Ya dicontoni Silendro, di anu sih. Ora pengalaman. Ya sini. Wong penyanyi iki karek nyang ngono kok. Kudune Enak sing ngono. heeh, enak. Oke, yang berbahagia, selamat malam Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Bersama New Dwijo Laras Indonesia. Oh kok palapa toh di? New Dwijo Laras Indonesia. MC kok bantahan karo penonton. Lah, kono ya melok Aku gak ora yakin mah lho. Kowe wis bener orang lek MC ini wis bener Pada orang, Mat. kesempatan malam hari ini, yuk kita tampilkan artis terbaiknya yang hadir dari kawasan Bumi Bojonegoro Matok. Bersama hadirnya Cak Komet. Suaramu iso didandani iku. Loh, dandakno ning ndi? Anu kalimatnya sudah betul, Pak. Ya. Tapi kurang besar. Coba sing rodok gede. Rodo gede. Alah. Suaramu gede nih. Oh gede. Yo. Nah, ya ra. Lambene. Oh. Oh ya. Iki teknik Sepira, Bang? iki gak angger wong. Piye? Yo. Dadi ning kene. Oh, ngono kuwi ya. Kene tak bantu. Yo ngono yo. Iyo. Nek iki ora tenan iki bajindel iki kok. Tak tekan. Angel waran. Kowe ketoke gak seneng ya karo aku kowe. Kowe ngesir bojoku ya. Ora kok mate ora iso tes. Aku dipumenek tenan ya, Mas. Aku muni yo sampe Dadi ngene lho penekanane ning. piye jajal piye. Dadi wong ngene ya, Pak. Boleh lagi.
Yo, dadi wong Ya Allah, sapa kae bocah ganteng suarane apa. Kuwi rong roh wonge wis bertanya-tanya ya. Lah, apalagi di radio. Oh, wala aku kok pengen ketemu penyiar. Sapa to kae? Sapa to kae? Bocah iku bagus men sapa? Ki komit. Bocah iku bagus anake sapa tuh komit iku? Neneng kumet neneng. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis kudanya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia tuh. Hadir spesial di Duos malam hari ini. Ada siapa dia? Kowe nyapa melok guyu. Ngapain, Bro? Lah iku kedawan to, Met. Apane? Met kedawan, Met. Met. Kayak burung, Met. Met. Sing kedawan apane? Lehmu guyu kedawan ya, Met ya. Yeah. Kudune piye? Ya sedengan ae iku kok. Ayo. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial Dungos malam hari ini. Ada siapa dia kita tampilkan? Siri ra oleh dogo. Semak ketangkul bocah ki. Lah kuwi padha ae ngono. Maksude ki ora kedan ngene sithik ae ngono lho kok. Lah iki ya wis sithik ya. Yo, kita sambut ada Aku dhewe. Tak komet. Lah upama iku lek ngemse nyuwun sewu lho Mbak Ah, Cangi. piye? Sok kala mangsa nek komet kan suarane greger gede. Iya. Senajan piyaine kaya katen bat gitu. Suarane ku gede. Upama met ndelalah MC kowe sok ben umurmu 70 tahun piye? Ya kudu sik semangat. 70 tahun? Semangat. MC to. Iya. Yo, Ada salah satu artisnya kondang Jawa Timur Indonesia. wonten sinten menika? Cak. Oh men. Lah kuwi mulai tanggapan ra golekne ambulan. Lah pancen wis tuwek nyapa ngene. Lah nyawis tuwek kok melu MC nyapa ora tanggapan iki kok. Nang kene iki wis kondang lho Cak Slendro. Piye, Mas? Nek Mas Komet kuwi handal di bidang olah suara. Nggih. Nyanyi cara Roma Irama iso, Iso. cara pop iso, cara langgam iso. Ini perlu dibuktikan untuk masyarakat Dungos. Iso tenan Ramet kowe Met. Sapa ora? Go waduh atau ke Bojonegoro kok. Diki saja Mas. Ki. Oh, Nggih, iya. Pak. Ah. Ki. Iki lagune sapa? Rumah Irama. Roma Irama. Insyaallah. Kali ini satu lagu dan juga dakwah. Oh. Dakwah iki apa to, Met? Iku game, ita sawah. Ya ge ya kuwi. Iya. Napase diatur. Ge wis iku. Bikin komen baterno Mas Agus. Ge ya Mas ya, iya. Oke. Balonku ada 5. Roma Irama. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Subhanallah. Lah bledose kok elek ngono, Met? Lho, Roma Irama yo kudu halus. Ya sing irama sing dor ngono to, Met. Kaget aku. Padha aku. Lah pengen sing dere cepet. Iya no. Enek, Apa tapi iso? ora dangdut. Apa kuwi? Pop. Lho, pop ya enek, Met. Pop no. Mama masa. D. Dede ya, Met ya. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balon aku cari repot. Balon. Ra iso. Ra iso iki. Kowe bledos apa ngentut?
Makane nek wong nyanyi perhatikan Ya perhatikan aku ya ngrungokno. Jare butuh dor. Lah dotnya kecepeten nek kuwi. Rungokno tenan kok enek. Iya masa to, Men. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Dar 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 dar. Dar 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 dar. Dar dar dar. Dar dar dar. Wes Lah nek campur sari umpama langgam. lho iso, Met. Iso no. Langgam. Dadi langgam yen ing tawang ana lintang dadine. Iki Heeh. mosok, Met. Balonku ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu emas merah muda dan biru meletus balon hijau dor rada blenyek ya bener langgam Mas hatiku sangat kacau kacau kenapa ya mergo dor ngono dadi iki masalah langgam ya ta Lah delalah bledose nek nggone Arab. iya Mbak Iki bledose ning Arab. yo ngene to Lho mosok iso, Met. mele itu jajal kene to Meletus balon hijau. Entau. Jadi kol-kolah. Olah vokal ya. Mele itu sini. Meletus balon hijau. Endong. Anyar. Wis ora ngageti malah kri. Pancen iki Sinten, Kak? Ulan nyun kalih napa? Loro ya. Oke, siap. Nah, tak pilihke sing karaktere berbeda. Oh, siap. Mbak Retno Congbe karo anu sapa jenenge kuwi Mbak Wanda Amana. Supporti musik Mas Coro ya. Supaya berdiri. Yo, si Arno kok ganti supporti musik. Ayo, ayo. Ada. sini. Siapa dia kita sambut ada dari DLI-nya Indonesia. Wanda dan juga Coba. Congbe. Cope. Butuhkan ke. Apa? Oh, enak sumpah. Cope. Yo. Padha tuan beda lho. Lumus mana suaranya? Asik. Matur suwun lho Mas Kangkong. Ngapa? Panjenengan kok ya pirsa ae. Pirsa piye? Karaktere Mbak Wanda iki padha karo seleraku Mas. Pas iki. Oh. Cara dijejer. Seleramu piye ta? Nggih ngeten iki kaya jambe sinegar, sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus Terus, ya. Apa? Kowe penak kowe. Lah nyapa penak? Innalillahi wa inna ilaihi. Nyapa lho iki? Cara nang desa no kowe padha karo oleh Koperasi Merah Putih. Oh iya, pancen wajah putih Resik kok. anyar. Anyar. Aku kaya oleh MBG itu. Lah kok LBG iki? Eh kadang ya di sawang ya enak, kadang ya biasa. Ya aja ngono kuwi aja nyonya wong wedok. Tak tambahi 50 kowe, Jul. 50 lagi ditambahi 120 ra entuk. Bapak. Lah iku terote wis rusak. Eh, Terote wis rusak bojomu kuwi. iki ndelok nyepuring. Kowe bengkel apa dagelan kok apal to, Mas? Lho piye to iki? Selamat malam Wilujeng Dalu sayang. Selamat malam. Ya ini suarane kok ya pas to, Mbak. Lah iya ta. Alhamdulillah. Aku ora ngomong lho kok ya ngerti. Heeh. Pancen Mbak Wandari iki karaktere Responsif. betul agresif karo wong Agresif. lanang. Nyuwun sewu Mbak Wanda. Ji, Mbak Wanda, rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar? Dereng. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang? Oh, yang penting pemain bola, Mas.
Jadi kalau saya pemain bola itu seneng. Lihat enggak usah macam-macam, lihat kentolnya saja itu sudah. Weh. Ngebes ya koyo nalpot lambemu. Timbang renek kegiatan. Kalau. Ayo kleru. Padahal ya apik kene lho. Iki bojone kancane man, Giman. Sire mbok jak. Jak kok melok. Bojone kancane kok dijak iki. Kok kowe tok sayang-sayang nanti Dalem, kita sayang. setelah rumah tangga, kamu tak beliin mobil mau enggak? Yo mau no. Kita beli mobil, Terus? nanti aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangannya agresif. Aku tahu bulan. Kok bakulan to malahan. Ketoke duwe bojo ayu ora bersyukur malah kon dodol tahu. Goblokmu lho. Lho jenenge wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Ndi to raine? Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping, ya ta? Ngopo? Hmm? Ngopo? Wis waya-waya medun kan gampang. Kuwi ontel. Ora. Sayangku, Dik Dalem, Wanda. sayang, heeh. Moet. Bojoku wayune moet, sawangane moet. Iya ndro kok kene ya ketua. Bojomu piye, Mat? Alah biasa. Kowe kok ngono? Kak aku ngabari cah-cah. Kuwi jare kowe tresno karo aku. Tresna sayang Kok kowe kaya ngono? Alah kok iso. Mosok gak percaya aku nyiptakno lagu kanggo dirimu lho. Alah, Apa? Oh alah sayang ese apa selawase ya mung kowe Dadi aku takoki lek kowe ngono. Iya tak. sayang sih. Mah, lho engko kare aku kuwi lho anu tak ijoli lho kok. Bojo dijoli. Aku. Iya no, takok ndang tak gudeg. Loh, sik. Kok namanya penganiayaan Aku nak kaderet kuwi jenenge. KDRT kaderet. Aku tekok kowe. Iya. Iso omong tiba bojomu ya, Met. Sayang. Iso ndek iki ra iso. Mau anggap boneka ya. Nah, Sayang, iya. ese opo? Selawase ya mung kowe. Kowe kane opo? Kowe sing paling tak tresno. Tresno dene opo? Tresno tukang kendang juwet. Kok tukang kendang to? Woi. Lagu aksara kuwi ngono kuwi. Lah kuwi lho nek tulisane kok bingung. Teko ndi. Terus selawase. Tahu lah nek takok tresno kane apa. Aku yo kerek tolah telepon. Tresno ya aku ngono. Lah mosok terus tukang kendang Kok duwet takok kane opo? Lah nak kowe kane opo? Apa lah nek tresno kane. Tresno tene opo? Apa? Tresno tene opo? Tak jaga. Kok mbok Joko kuwi jane bojomu Lah nadane kene kleru. Nadane kliru. Sing ngabari kowe. Sayang esi opo? Selawase ya mung kowe. Kowe Iya. kane opo? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene opo? Tak joko tekan matiku. Mati eme opo? Embung kowe ra ana wong liya. apik ta. awake dhewe aja kalah awake dhewe ya. Kowe apa to? Iso aku ya. bojomu elek. Wis stunting. Tetanting Cek. Amayor Mas, amayor. Kamu lucu imut-imut kiut. Kamu juga cantik. Karena aku malah gila. Udah Mas aku Wong kok iri nyanyi. Karo
rumah tanggane. Aku ngono nek kaya mendet iki lho sapa? Kaya komet. Ini lho tak contohnya. Nda Wanda. Piye, Mbak? Kowe ndek bojone kowe kok karo kowe dhuwur kowe lho. Iki bar Ya ora apa-apa to. gak apa-apa, kowe kan njaluk mas kawin traktor ya apa ora? Oh. Kowe kuat nukone bojomu apa met komet. Bojomu Traktor kok Lah kowe apa? fresker. Loh, Oh, fresnet to. legek sehat. Bojomu lho ora ndek irung nda Wanda. Ora Amayor. sayangku. Kuncine apa? A mayor. Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Numpak bensin seliter, motormu tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. Apa ya? Lagumu sing apik ngono lho, nggo ngrayu bojone kok. ya aku ngayu bojoku kok Lah kuwi mau piye? sayang Lagu apa tadi? aduh Dino. iya iki Iya, iya sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake Modal bensin seliter, motormu tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. judir Lho kok nadane meh padha. nyanyi sing apik nggih Ndang, yo anu niki wonten pamundhutan. apa lagune Mas Sing kira sapa? lho Lah iki lho, enek sing nyuwun Deno iki lho. oh Deno Saka Pak Cariki lho. oh siap Pak Tarik Lagune wonten. Deno. Dino Nggih. Sing Pak Salam mau nggih wonten. Pak Salam njaluk apa? Pak Salam nik dereng buka, Pak. Iki. Mati kok. Lho. Oh Kon bojomu bukamu ngono to. foto. Mbok aku mbok foto. Mau ngono aku wis marem lho, Mas. Dadine apa Weh, met? weh ya ora. Aku foto ya met ya. Alah klisen tak. Ayo, dacindil iki. Wak wow. Cek usum klis to. Tesen iki tiang lawas Mas. Lah iya. Dadi kolektor piyambake kok. Ana duite ora sayang? Mboten sarep-arep niku. Oh no. Aduh, ketok. Iki lho, wah, karo bojone kudu sing Oh iya. breng weh ngono lho sayang. Wong lanang kok kaya ngono kuwi ya Dik, beda karo awake dhewe nek Permintaan pos surat Oh, wasiat, iya, Mas. Kok duwe men to? Lho nyapa to met? Ngapa mbok Malah nggih raup. Mbok tutupi nyapa nggih raup iki lho. Aku nak ado gak ketok, Ndro. Lah nek edak. Nek malah bingung. Koclok. Wes sak meneh mbeyane diwaca kabeh ya Iki nek goro-goro. iki siji nang iki separonan iki. Lho lho nek Ya Allah dawa banget. Endi ora nek tulisane dawa banget. Njaluk lagu apa yang cerai iki dawa banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah Salam. Ya. Pelosok kerep nggih. Dungus. Nggih, mungkin wayahe ngene. Lah, nggih sae. Nggih, pun ngoten mawon. Kaya modin. Lagune wayahe esuk jagone kluruk. Oh, jago kluruk. Sambel Kemaki. Kemangi. Ora, ini bukan sambel kemangi. Apa sih? Sambel klothok. Oh, iki diwaca. Ana wedhus mangan kerdus. Apa kuwi? Pemuda ndungus bagus. Bagus, cakep. Heeh, ana jangkrik munggah galeng. Cakep. Bapak carik pancen ganteng. Cakep. Tuku sapi. Pas Mang nggih, Tuku pedet. Pak Supi pancen oke. Oke. Tuku pedet rupane ireng. Heeh. Pak Komet awake ireng ya met lho met. Pancen lagi ngecat. Jadi wis monggo ini Lagune napa niki? dinangkani sakniki napa Bunga benjing. itu yang kedua bunga dahlia. Oh, Bu. Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. Oh ya kok ya apal ya met Kamu ya. juga? Heeh. Aci. Ya met. Karo sing wedok kok ya ngono. Sayang aku dah. Sing dituruti, aku cinta kamu ki mau. Iya, aku juga. Ngopo sayang? Lek hormon. Gangguan tenggorokan. Apa ki lagune? Monggo apa? Wanda karo Karo Mbak Wanda, kali Mbak Wanda. Jongme diaturke.
ana Denok mamundhut saka Pak Carik ya maringi arta 200.000. Nggih, sembah nuwun Mas Yuda. Terus ana sing njaluk merah jambu barang mau. Siap, nggih. Mbak Sing Salam. kira-kira apal sapa? Sing ndi? Denok, Pak. Denok. Oke. Pak Carik dispesialkan pertama kali dipinangkani mamundhute nggih. Monggo campur sarin pun. Pun aturaken sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Dalu menika pungon. Nggih. Kula Pak Joko Kedung Malang, Kecamatan Papar. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun bajing loncat. Nggih, Mas Joko. Tilang kenceng Madiun derek nyimak tirakatan matur nuwun. Nggih. Ya. Denok ya. Monggo. Pak Carik sugeng midhangetaken lagu Denok. Yuk. Mbah Salam matur nuwun nggih. Dwi Jolaras Indonesia. Senengan. Ilham Surabaya. Sugeng mirsani. Dwi Jolaras Indonesia. Ada Wanda. Oh, Terima kasih. Luar biasa Mas Komet, Mbak Nggih. Wanda sama Mbak Cung P. Nggih, pamundhut saking jane Mas Carik Nggih, diaturke yang pertama kali. leres. Mergo sementara iki sing Mbak Susenani ana ing Dungus pindhane Pak Carik saha perangkating desa. Didongakne engko ndang entuk kepala desa ya ning kene. Leres Mbak Amin. Kangko amin. Nggih. Sing amanah sing ngemban apa tanggung jawab karo desa ya Mas. Nggih. Heeh. Muga-muga sing tresna karo wayang kulit utawa budaya. Nggih. Muga-muga sok taun ngarep nimbali panjenengan malih. Nggih, amin. Wong nyatane wong biasane lek desa-desa liya mesti enek tarikan. Nggih. Ning warga masyarakat Dungus tidak ditarik sepeser pun, semua didanai oleh PAD. Wah, luar biasa menika. Wah, Rarekoso dadak urunan. nggih. Saking tresnane pengen nyenengke wargane. Leres. Berarti niki didanani PAD. Nggih. Candi wi PAD. Loh. Aduh, Met. PAD ini pendapatan anggaran desa toh. Nggih. Wah, kuwi Pendapatan lho, Met. asli desa. Asli desa, Met. Berarti gak tarian belas. Belas iki. Oke. Mula seneng kabeh ya ra. Ya seneng. Karek sangu jajan, wah. Heeh. Oke, wis pokoke dinikmati malam hari ini nggih. Perwayangan kaya ngene iki perputaran ekonomi juga luar biasa. Wah, Nggih, no. bakul UMKM. sedaya payu niki, Pak. Bakul payu kabeh nganti entek. Nggih, kelas kaya- Alhamdulillah. Ning sayange tunggal Pak niki, Pak. Apa? Parkiran teng mriki nggih dibebaskan. Wong ngoten. Lah seharusnya gimana, Met? Ya Menurut pendapat seharusnya kamu? kan bisa dikelola oleh para pemuda dan juga para karang taruna. Iya. Untuk mendapatkan penambahan uang kas karang taruna kan bisa toh. Nah, Wong ngene kuwi engko medun, Hah? nariki. tak kelola aku. Mbok kelola. Ah, aku mau. Loh. Lah nyapa mo? Aku rasa kene Oh, kudune piyai kene ya. ya pemuda sih. Supayane karang ya insyaallah yang akan datang, Met. Nah, ngono. diagendakan panitiane ditata lagi. nang lapangane. Ya ning lapangane kene nggih, Pak nggih. Nggih. Mesti Mas Kangko sing ngasto. Nggih, kula pesen kali Pak Carik. Heeh. Nek teng lapangan mriki malih Pak nggih. Apa, Mas? Tolong paringi jeding alit-alitan teng mriki. Ya, muga-muga penting. ya. Heeh, ya. Salajengipun Pak. Coba kula tak nampilke anak kula wedok nggih. Siap. Sinten menika? Niki mumpung malam Minggu, mumpung sesuk libur, Nggih. Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi. Ngono jerimu puput. Puput sapa? Iki Sing ngomong piye? putrane Pak Kangko lho puput lho. Ngono. Puput menal. Puput sicoke.
Heeh. Sinten, Pak? Ajar kenalan kali anu ya Nduk, oh, anu Nduk. Sama Om Cakep. Sama om-om lho. Nggih. Kok iya. tuwek men. Awake dhewe ora apa-apa Kok Mas ngono. Yo, mari berdiri, yo, Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi, putri dari Ki Anom Dwi Jokangko, yo. Baik. Mari kemari betata yuk berdiri menyanyi sambil menari yang kanan yang kiri deg-degan sampai pagi. Mari kemari betata yuk berdiri menyanyi sambil menari yang kanan yang kiri deg-degan sampai pagi. Wah, Piye Mas Lendro? wah luar biasa kok. Apa? Ibaratipun ning wowo-wowoan ceblok ora adoh saka wite. Didelok pun jelas kok Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Heeh. Mas Kangko iku punya putra iku sing hebat-hebat, duwe anak sing generasine apa ki sing luar biasa. Luar biasa. Kowe sebabe apa nyun sewu lho, Mbak Cangik, Apa? Mbak Limbuk. Kenapa wong sukses iku wong pinter kok iso didelok saka cilikane, Mas? Lah iso no. Pamane Kok kebiasaane. kebiasaane bendinane. Nggih. Kono bocah cilik biasane kok guntingi kain cilikane ngono kuwi, Met. Aku sampean gede paling gak dadi desainer utawa perancang busana yang terkenal. Oh. Ngono lho. Upama ana blesete kuwi dadi apa, Met? Ya paling bakal klambi ngono tok. Oh, iso didelok Nek kok cilikane ngetoki kain. Oke. Lah nek bocah cilikane cilik ngono ya senengane dolanan kunci Inggris, kunci L, drei, Alat-alat. alat-alat nih, Mas. Paling gak sampean dadi mekanik terkenal duwe bengkel gede, showroom lho. Ngono. Upama ana blesete ngono ki, Met. Tukang tambal ban lah. Oh, penting ana kaitane Ya, karo niku. ya. Sing penting kaitan karo niku wae. Oke. Ana bocah cilik kok biasane kebiasaan kok senengane dolanan wayang. Nah iki iso dadi dalang terkenal kondang laris. Paris. Ngono. Upama ana blesete, Met. Ya bakul wayang. Sik, oh, Bakul wayang. Ya ora iki jelas nek iki putrane nyuwun sewu, adik paring asma sinten? Paring asma Rahesta. Oh, Raista. Nggih. Asli putra Pak Kangko? asli padahal pun Asli. anake tanggaku ngono piye. Mboten lho. Napa sampean kok? Lah ya ning yo tenan ya, Pet yo. Eh? Anakmu koyo ngene iki lho, Met. Aku anu lanang ae penak. Lho, ya nak wedok. Alah pakaian iki ruwen-ruwen lanang iki anggere sarungan ndelok wayang anggere. Nanti ndelok wayang ngono paling sarungan tok kaosan dadi. Tapi kan penak wedok, gampang wedok. Sapeane iki lho, Met. Lah nyapa? Lah bocah cilik iki anggere umur 2 tahun, 3 tahun nggih Mbak Cangik nggih. Nggih. Disapeh digone-gone wong tua diceplokne ndok, pitik Jawa ngono kuwi wis gak doyan mik, Met. Oh wedok. Wedok. Lanang. Lanang iki cek doyan, Met. Ih. Gah aku mesti jurusanmu rono. Lah, Cah kowe- cilik lho, mbok Lah kok tiwari. ya perono biasane kowe sing nganggo kowe kok kena aku lho, Met. Anu, badhe napa? Lho, badhe napa? Badhe donga napa kagem Agung? Nggih. Niki ditanggap utawa teng Dungus Teng lapangan. Nduk Cahayu. Nggih. Paling tidak sakderengipun Nembang. nembang, paling tidak harapan dan doanya kepada masyarakat Dungus napa enggak. Saiki ya, saiki. Dungus. Dungus. Nggih. Gualak kaya mboke iki, Met. Ya apa ngene iki tegas. Oh iya ya, tes ya. Anu. Bloko Suto. Sing lanang kalah. Nggih, mugi-mugi warga sedaya warga Dungus. Nyapa Bu Tutu iki? Ceplosan. Mugi-mugi sehat berkah selalu, Amin. dilimpahkan rezekinya. Amin. Terus sing gadah utang nggih, muga-muga ndang kesaur. Weh, iki yo pinter iki. Nggih. Amin. Bu, Pak. Tuh, ora pengen kesaur iki utang. Lah iki padha ra diutang kabeh Oh, berarti. oh iya, iya kabeh, kabeh. sing Mosok sugih. Sugih kabeh. Amin. Badhe ngaturke napa, Nduk? Ngaturke napa kok ngatur? Nggih. Ngaturke Tembang napa? Enggak. Tembang sing campur sari oleh. Gayang-gayang. Iki anu lho, Met. Nggih. Kalau cak iki jane bocah iki mau arep ora budal mergo kekeselen. Nggih. Mau bengi melu ning Ponorogo, terus isuk mau ki seleksi PSSI.
Kok PSSI iki lho. Anu kesinden-sinden Indonesia. Tuh, seleksi pemeran tokoh Sri Kandi. Alhamdulillah. Alhamdulillah terpilih Tokoh menjadi tokoh utama untuk Wayang Wong. Festival Wayang wayang bocah. orang. Padha karo kowe ya, Wayang Met bocah. ya. Wayang- Wayang wong padha karo kowe. Komet niki kok sombong mboten lho, Mas. Apa? Niki nggih pemeran film utama teng Indosiar. Weh, film apa? Niku beranak dalam kubur ya, Met ya. Kowe dadi mayit. Oh, biasa. Le aja dolanan wayang, Mas. Sik kuwi ya anake, Met. Oh iya. Iki anake lho. Oh, Iki mumpung malam minggu melu kabeh anakku. Dolanan los, Le, los. Las wae ra didoli ya. Kuwi anake Mas Kangko kok kabeh. Pokoke anggere cilik dolanan wayang. Gedene mesti Dalang kodang. ana blesete, Met. Dodol wayang. Gak. Mboten. Tae wis, kok tae wis. Iki rada makan kuwi. Gak. Nggih, monggo. Nggih. Tingkat apa, Nduk? Tingkat Surakarta apa tingkat anu? Terpilih menjadi Surakarta. tokoh utama. Festival wayang bocah itu wayang uang tapi sing main bocah-bocah. Oh. Maksimal 16 tahun. Oh, gak maneh. Wala aku wis gak ketompo ya kuwi. Menawa dadi wong tuwek-tuwekan apa piye ngono. Ya wayang mbah kowe, Met. Wayang mbak. Lakone apa lakone? Bakale. Lakonnya Sri Kandi Mustokoweni. Wah, sampean dadi Sri Kandine. Nggih, Sri Kandi asli. Wah, asli Sri Kandi. Bukan yang jadi-jadian. Wow, dadi apa mau, Mas? Sri Sri Kandi. Kandi. Kowe dadi apa, Met? Eh, Kowe dadi apa? Kartini. Eh? Lho ki takon wayang wong karo aku. Nek anakku wedok dadi Sri Kandi, lek kowe dadi Sri Gala. Dadi Suarane piye, Met? Suarane. Ora usah serigala nak wedhus aku kulino. dadi ki engko mumpung malam minggu tampil kabeh Cak Komet, Cak Sindro. Nggih, Mas. Anak wedok Nggih. iki nembang mengko Mas iki Nggih. Mas Jendra Yudhistira mengko bagian bar limbuan sabetan wis ngungkuli sabetane bapake wis. Kedahe ngoten nek Ah. kula taruna ngungkuli bapak. Ah. Dadi paling tidak kita tujuan awalnya adalah yang penting tidak hilang kebudayaan kita. Lah wayang ki tetep diururi ya Rembaka, diurip-urip. Lah nek generasi muda ini ki do seneng dalang, do seneng nyinden. Lah dadi ada generasi terus estafet. Ngono lho, Ndro. Betul. Ngono. Enggak, badhe nampilke napa nika? Apa Nduk lagune Nduk? Manut sampean sing kira tetek tak tak. Gamelan apa? Eh? Gamelan apa campur sari? Ya campur sari. Campur sari karo gamelan. Campur-sari. Oke to lagune. Sing sampeyan apali. Oh. Apa kira-kira? Apa pujaning rum? Ya kuwi. Pujaning sih kok pujaning rum. Tanggane. Karena Puspita Nala puja Pujaning Ningsih Kusuma terus Wijaya mawon. Daseran. Oh. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya nggih. Oh, nggih. Ah, ya. Ayo, Met, delok putrane Pak Kangko. Ayo. Ya. Ayo ya. Putrane. Engko dinilai ngono anak klerune disalahke. Oh, tenang Pak, saya paling objektif. Wah iya. Iki lagi SMP kelas 3. Oh, SMP kelas 3. Ah. Ndang medal mawon, Pak. Lah ngapa? SMP sakniki kok SMA metu ra iso. Lawange piye? Tahu. Lah kowe kok ngakon Aku wis santai, kowe bareng iki. masa depane generasine. Mas iki engko sing sabetan perang. Oh, Sabetan. Iki lagi kelas 3 SMKI. Oh. kowe anu nonton putrane Mas Kangko nek mayang Iya. sabetan. Alah, Kowe seneng ndi, Met, nek sing dalang Mas Kangko karo putrane? yo putrane. Oh iya. Oh iya ditenono kowe. Aku gak melu-melu lho, Met. Nah, aku seneng Mas Kangko. Tak ana putrane laris. Amin. Iki kok bagian perang brubuh. Iki. Sak tayungane. Ya. Yo, coba. Apa mau lagi Kusuma Wijaya? Nggih. Oke, yuk gamelan plus musik. Yuk, musiknya Indonesia. Yuk, dados. Ada cantiknya Indonesia bersama Dwi Jual Laras Kusuma
muda itu tidak ada yang salah. Saya seneng itu kalau ada anak muda cah nyanyi iki kok artikulasi cetha kata-katane Jelas cetha. powere ono. Penak dirungokne wis cetha. Wis sida-sida iki alah kalah kabeh esuk iki wis jelas suarane. Lah kowe iso muni lek Kusumaning ratri nek tri yo ngomong enak sing lapi ngono ki enak. Nek iki mau artikulasine jelas yo. Karo deh. Wong ibu ngerti. Karo deh. Karo aku. Lah iya. Iki yo pancen yo wedok dhewe iki sak komen. Oh, alhamdulillah. Dulure iki papat, ning wedoke sitok dhewe ya iki. Oh. Heeh, iki paling boros dhewe. Paling boros dhewe. Ijatahe sedina 200 ki lek sesasi ping 30 piro jajal hitungan. Lah iya. Nek terus tiyang sepuh. Apa? Niku sing boros niku. Heeh. Benjing niku sing saged nyukupi jenengan. Wah, amin, amin, amin. Saestu niku. Arep piye-piye sok lek awakku wis tuwek ya ngayom ning anak ya ta. Keres, jenengan sepuh sing dalang terus. Wis kali-kali yo lho. Iki yo nyanyi met iki met. Nah iki ya. Ya jatahe anake putrane Mas Kangkoe 200. Nek anakmu jatahe piro met sedina? 4,5 juta. Lah anakmu kuwi Iya. Anakku nek gak njajak nono rasane kanca-kancane jajan kabeh, gatel kabeh nek gak ngono. Oh, 1,5 juta sedina. Sedina, Pak. Kudu entek kuwi. Kudu entek. Lah rantek. Lah, entek rantai tak gepuki to. alah le wong montormu Suprapit kreditan kok. Justru kuwi. Oh, sing bakal somben nyuwargake wong tuwa. Sapa ku ya tak awur. Oh ya coba ki. Harapan ki harapan. Betul Mas. Iki sebagai generasi ini awake dhewe Nggih. maturun karo Mas Kangko. Apa lair Rina dinggo wengi-wengi dinggo Rina kangge sinten nak. Lah iya. Mencetak presiden-presiden sing hebat. Nah, ning nyatane teng prestasine kan mboten kalah. Nggih. Mboten lempun disyukuri mawon. Nggih, niki les nyinden ya tak leske. Lah. Les pendidikan ya tak leske. Nggon les tari ya tak leske tak golekne sanggar sing terbagus di Surakarta. Kula ki melek melu joget to. Nggih. Heeh, ki engko nggon gara-gara tak kon joget lenggeran Corom Banyumasan ya iso. Anakmu mbok leske ning ndi, Met? Lengkap, Anakmu mbok leske ning ndi? Anakku nek gak matematika wis gak nyang. Lese kuwi. Matematika tok. Lah kok lese kok ming matematika bahasa Jawa, bahasa Inggris. Gak gelem, Dik. Lah ngopo kok matematika tok? Ngitung, senane ngitung. Ngitung apa? Besok wis dikeki sakmene, kok kira-kira wong bodoh-bodoh diitung kok. Dadi nek terima maaf-maafane gak kanggo. Lah sing digunakake ya. Sing pentinge aku engko iki jam sakmene, paling gak jam 11 kurang seprapat aku kudu oleh duit 600. Ngono ki anakku. Sing anakmu Dadi keliling ya anggere wong wong liwat. Ini. Bodoh wis ngono kegiatan. anakmu ki apa petugas mekar to, Man? Kafir wong ngene. Lah aku duwe loro ya lumayan lho, cah loro tak culno. Walah, denano le 3,5 juta sajijine. Aku kayak 500 deh aku. Lumayan lho. Anak ya sing apik. Nggih, Mbak Sange, Mbak Limbo. Nggih. Sinten malih? Ingkang Tasih wonten Bu Duwi, wonten Mayang, Nggih. wonten Wiwi Irnawati. Lagune Mbah Assalamualaikum salam lho. Salah siji ya diaturke Merah jambu. merah jambu kuwi mau. 3 langsung nih. Iya no. Oke, nggih. Oke. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah Merah jambu. jambu. Kok ngedek to, Mas? Lah kanggo kol-kolah kok. Oh iya iya. Anu Mas Rendro. Dalam, Mas. Mas Petra entuk hiburan aja. Oh nggih. Anu klambi putih lho. Oh nggih. Nggih. Wau panggil wonten wingking. Wonten mriki nggih. Nggih. Salam sungkem. Cinta budaya. Pas nggih teng riku wau sareng kalau kula. Ngopo? Nggih pas nguyuh wae lho dadi. Oh gak bareng budale to, Mek. Mboten. Ah nggih, Go. Bangga, yo, rasa disupporti, lagune disiapke. Ya, heeh, ya. Mari iki gek keprok Mas Jendra gen toto-toto. Nah. Oke, dalang-dalang sing wis nggon sambetan dipasrahke anake no. Ya, bukan berarti piye-piye ning nandur. Wong aku mbiyen nalika jek bocah ya ditandur karo Mbah Sukron. Suwanda pentas ning Kediri ya menika sambetan. Oh ngono. Ki mergo pinuju malam Minggu pun joprehi. Oh ngono. Ning secara kualitas dan kuantitas awake dhewe wis ngakoni kalah nek babagan perkara sabetan. Oh ngono ya. Ya. Ya pancen ya
metu keri luwih becik timbang metu dhisik kok. Lah iya. Oke. Monggo merah jambu Macoro. Digarap sing regeng sing gayeng. Yuk para kanca Dwi Jalaras Indonesia. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Ya. Makasih iki ana WhatsApp Nggih, Mas. saka Jepang, Mas. Oh, Jepang. Nggih, dadi dalu niki dipirsani liwat streaming ini ku nganti tekan luar negeri. Leres. Wah. Nggih. Menika BA dateng kula Mas Dandika. Wonten sangu sekedhik damel Mbak Tata. Ngapunten Pak, saderengipun sehat selalu nggih Pak. Ugi sak keluarga wonten 200.000. 200. Nyanduk nggih sangu sesuk sekolah Senin. Rasa njaluk neh lho ya, disangoni Mas Dandika. Saka Jepang. Iki lagi Jepang. Iki kok Australia, Taiwan. Jepang. Jepang nggih. Ya. Terima kasih ya, Cak. Nggih, Mas. Slendro Cak Komet. Nggih. Sami-sami Pak. Bakutke gelaring nglakon Siap. pari kesit dadi ratu. Ya, pelok ya. Mas Jendra Yudhistira Putra. Sang Pambayun utawa pembarepe Budwi Kurniawati. Ya. Meski kudu eling sajroning urip Tansah kudu eling